Aku kaget nalika diceritani karo umat sing podon derek resepsi. Bojonandra Ono ana sing ngendikake wah rama wonten ontran-ontran. Manteni jaler nguber-uber sederek ipar mawi kris. Para ibu, bapak, suster, buder, kadang muda, remaja, tuin para putra, Ingkang kinasih Sang Kristus. Injing wonten mlebet grija mriki. Ugi wonten dalem panjenengan piyambak-piyambak berkah dalem. <tuh> dinten menika kita sami sarengan dene bojana Ekaristi ing dinten nglimrah ingkang kaping 3. mangki badai sami kaca mirngkan sabdo dalam Gusti Uugi nampi saliro dalam Minangka nutrisi rohani kang lampaing gesang kita. Gusti nimbali para murid ingkang sewisanan. Seados samami derek panjenenganipun, mangi manggihaken karahayon ingkang sejatos ingkang samipun timbali lajeng dere lanilaraken menapa kemawon ingkang dados pepalangi ngagesang minangka penderek dalem Gusti Kasetian ugi pun ugemi menika ingkang samipun pun ayati Ayu padamun yu. Allah ingkang mogwoso tuin langgeng, Mugi kala tindak tanduk kawlo, Kalian kerso dalem, Amrih kawlo tansa tumindak osai, Krono berkaipun putro dalem kinasi, karso mitangetaken menapa ingkang dados aturipun para umat ingkang ngaturaken intensi wonten ing bojoné Karisti menika. Ogi Ibu Sri Abutiastuti ingkang ngaturaken atur panun awit sampun kabul karana sembayang novena tias dalem ingkang masuci. Ogih Kakem Sanes-sanesipun. mogi Gusti tansah menggaliakan umat dalem Laran Sang Kristus Gusti Kalo Wong-wong Ninive padha martobat ninggal kadurakan pedian saking kitab Nabi Yonas Pangeran paring Sabto marang Yonas mengkini menyataBdala menyang kutha ninive lan wartakno apa sing dadi dahuhku marang kue Yonas menyat terus mangkat menyang Ninive miturut daheing Pangeran. Ninive mono kutha sing gedene lakon telong dina. bareng Yonas wis oleh sedina anggge mlebu ing kutha, Banjur wiwit nyebararto. Patang puluh dina engkas Ninive bakal kalebur. Wog-wong Ninive padha ngandel ing Pangeran, nuli didawhake pasa. Lan gede cilik padha nganggo sandangan pamartobat. Nalika pangeran priksa apa sing padha ditindakake lan anggone padha martobat ninggal dalam kadurakan. Pangeran kraos getun lan ora sida bebendu kang diancam diancamake Mekaten Sabdo Dalem Gusti. Gusti mugi kawula kaparingo prekso marki-marki dalem. Gusti mugi kaulo Kaparinga prikso marki-marki dalem. Gusti kaulo kaparingono prikso marki-marki dalem. Kaparingono mangertos dateng lurung-lurung dalem. Katuntuno kaulo ngambah kasunyatan soho kaulango. Jer gusti meniko Allah karahayon kaulo. Gusti muki kaulo kaparingo prikso marki-marki dalem. Gusti... Kawula aturi enget dateng asih dalem. Dateng tresno dalem ingkang sampun wonten wiwit ing mola buka. Kelentuning lampah kawula nalika taksih mudha. Saha kalepatan-kalepatan kawula -kalepatan sedaya sampun ngantos kapanggeh malih. Gusti mugi kawula kaparingana priksa margi-margi dalem. Oh bayange donya iki bakal ono. padhi an saking seratipun rasul Santo Paulus dhateng umat ingkang ing Korintus ingkang kapisan Para sedulur kowe tak kandhani wektune mung kari setitik mula ing wektu sing mung sdelok iki sing duwe sisihan tumindak kaya-kaya ora duwe sing padha nangis kaya-kaya ora nangis sing bungah kaya-kaya ora bungah sing tetuku kaya-kaya ora ndarbei saka e poto migunakno kadonyan iki tanpa dirasakake awet wayanging donya iki bakal unya mekaten sabtu talum gusti haleluya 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 Toni ngalawi cepat, podongan dalam marang kabar kabungah. Gusti Manunggalo. Perian Injil suci yang kita nemarku. <silence> Sawise Yohanes dicekel, Gusti Yesus tindak menyang Galilea, Marta kabar kabungan soko Allah, Pangantikan wis tekan tidimang mangsani, Kratoning Allah wis cepak. Podho martubat lan ngendelo marang kabar kabungahan. Lan nalika langkung pinggir telaga Galilea, Gusti pirsa Simon lan Andreas dulure lagi podho njolo ana ing telaga. pancen tukang misoyo iwak. Gusti ngendika, Meluaku ku kuya rdak tukang jolo wong. Wong loro mau arep ninggal jalane landerek Gusti. Lagi wae Gusti nglajengake tindake Perso Yakobus anak Esebius karo Yohanes adine. Lagi padha ngresiki jolo ana ing prau. Wong luruh mau ka ditimbali lan terus padha nderek Gusti. Ninggal Sibetius bapakne, ni singkari ona ing prau karo buru-buruwi. Rayu wong kang urwe selaras karo sabda Tuhan. Lan ngaku mitawota Para ibu bapak, suster, bruder kadang mudur macalan para putra kang kinasing Sang Kristus. Yo kang ana ing gereja lan ana ing dalem panjenengan piyambak-piyambak berkah dalem. Ing dina setu wingi nen altar kene rama ipung saka para kinggondang ngijapake pasangan sing ora liya yaiku kancane nalika ana ing seminari padha-padha nalika ana ing seminari Duit cita-cita kepingin dadi imam, Nanging kasunyatan dalane jurbedo. Nadianto dalane bedo, Tetap minongko murid-murid dalam gusti. Nyatane sing ditimbali, minangka murid-murid sepisan jenenenge ya beda-beda watake yo beda-beda iku kelakkon aku wektu-wektu kepungkur ya wis tahu ngijabke kancaku Dewi kang wis tahu urip bebarengan ana ing seminari sing cetha minangka apa wae sing disun suwun supaya tansah setya nderek timbalan dalem kaya kang kita pireng saka Injil mau nalika Gusti nimbali murid-murid sebisanan meluku wong loro mau aki ninggal meninggal jalane lan derek guststi derek Gusti sawutuwe iku pancen ora gampang panjenengan meine yo ngalami panjenengan meine yo perrangguliku kaya ta biyen nalika aku ngijabke kancaku sing padha-padha saka seminarri durung antitekan acara sungkeman sawise sah dadi pasangan antarané putrane karo bapakne banjur padha rerangkulan tetangisan mbok nowo iki kaya kisah romeo juliet Sing nalika pacaran ora disetujoni antaraning keluarga siji lan siji. Bisa kelakon mbokno yo merga memungsuan antaraning keluarga siji karo keluarga liyane. Aku kaget nalika diceritani karo umat sing padha nderek resepsi Bojono Andrawina. sing ngenikake wah Rama wonten ontra Nuran mantene jaler nguberuber sedere ipar mawi Kris iku kelakoni nanging ing titi wanci saiki keluarga mau rukun lanuga manembah marang gusti. pasangan mau mesti yang ngerrasak ke ora gampang ngadepi sing jenenenge urip iku Hai opo maneh yen nganti sise jur tinimbalan on ngaso dalam gusti. ado-ado tekan negara liya iku dialami dinning kancokuliyae maneh sing mombengi jenaai wis tekan Yuja. Kago ndeek gusti ados Kobrayate, nanging perjuangani terus-terus ditinakake. Nadianto neng jawban rangkah, ngalami uga prahara korona. Diditolak nalika dirujuk menyang Abu Dhabi, banjur dibawaska Irak menyang Indonesia Gusti kagungan kerso kang beda nanging yen disitikake iku supaya totalitas anggone dadi murid dalam Gusti Hai koncoku iki nalika isih ana yang Irak saben-saben gunake -saben media sosial bake ake refleksi-refleksi bab sesambungan karo Gusti Allah bab urip karo pepodo sing beda-beda bangsa lan liyane kabeh seneng ngrasakake pas seduluran minangka murid-murid dalem Gusti ing jaman-jaman saiki Tantangan-tantangan minongko penderek dalam gusti ora gampang. Lui-lui ing mongso pandemi iki. Panjenengan bisa ngerasa aki. Apa meneh anane pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat sing ditambah dinani ditambah wektune ana bocah sing nulis diaturake kanggo bupati Klaten sesambungan karo keadaan ekonomi wong tuane sing biasane dodolan ana ing kaki lima pemetuni dadi sitik kebutuhan ora bisa dicukupi kanggo sak kabeh awak dhewe dadi penderek dalam Gusti mesti yo bisa ngrasakake nderek timbalan dalam pancen ora gampang Murid-murid sepisanan sing ditimbali meluwo lan deok aku kaya kaya njur kabeh beres sak kabeh. Nanging yen panjenengan set iki Seka gge Gusti Yesus nggowentah para murid mau Ana uga murid sing cicir, sing yanati, sing ora setya, sing ora total, mergo sing dipikir. harta kaya dialami tining Yudas Iskariot. Dere Gusti pancen ora gampang. Nadianto pancen ora gampang. Kepiye ikutan sah kita tindakake. Jroning ngadepi maneka warna kangelan-kangelan ngaurip. Kangelan-kangelan ngawurip bisa maneka warna. Bisa wujudi beda-beda. Anaka sing druwike iki kilangan sisiane uga merga corona Covid-19. Mestine atine ya tratapan ngadepi kanan kang kaya mangkono iku ing wektu-wektu saiki awake dhewe sing padha dikersake dadi murid-murid dalam Gusti Gusti ngersake supaya awake dhewe padha sakwutuwu-tuwe nderek panjenengane Nadianto to ngalami kangelen-kangelaning urip opo wae yen wani semendi terus-terusan Nadianto uga nganti ngetokake luhndrajos sewengi natas gusti mestiyo maringi dalan-dalane gusti mestiyo ngetingalake pangampingane lan iku uga dialami Dining keluarga sing duwe ikrar ngadepi kangelan apa wae aku ora bakal ninggal Gusti sing wis tresnani aku ngadepi kangelan apa wae aku ora bakal mlayu saka pasaman suci katolik Panjenengan bisa mirsani saka pengalaman panjenengan piyambak-piyambak sing sesambungan karo pengalaman anggone panjenengan padha nderek Gusti. Panjenengan mesti yen nemokake kangelan-kangelan nanging nalika nemokake kangelan-kangelan lan mbok menawa pengin ninggal panjenengani, ana swara liya sing watake ana swara liya sing neguhake supaya tetap setya nderek panjenengane Gusti nimbali murid sepisanan naing Gusti go nimbali awake dhewe dadi murid-murid ing jaman saiki ing tengah tengahing pandemi corona iki kepiye awake dhewe padha dadi murid-murid dalam sing kreatif ing wektu-waktu ngadepi pandemi iki tanpa tetap nggatakake protokol kesehatan kanggo keselamatan liyane Haimoga-moga prana tuntunan lan peparing yang rasuci ana ing uripit awake dhewe sing padha ndndeek gusti daya-daya kreatif tuntunan yang rasuci diparingae marang kita, Naliko awe di minongko penderek dalam dituntun supaya setio nadian ngadepi kangelan kangelan maniko warno mugi linurno ya rumah yang putra tinjang roh suci tias dalam kang mau suci ibu Maria ibu dalam sang Kristus Ibu Maria puning sakramen suci. Santa, santo tiang-tiang suci keng ayami tiang-ting raso agami menobake mawon keakinan menobake mawon ing tengah-tengah pandemi corona. Para malaikat pamomong keng momong tiang-tiang keng raso agami menobake mawon keakinan menobake mawon ing tengah-tengah pandemi corona.